Nabi minta dong aku gandeng ben iso salat terus dipapah. Kemudian ikut sholat. Ikut jamaah masyhur terus akhirnya Abu Bakar mundur kemudian Nabi ngimami. Lagi-lagi Nabi bunganya itu krono sholat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Saya itu pernah loh ketemu orang ateis. Tanya saya gini, Pak Bah, saya ini cara berpikir ateis. Saya mau iman, kalau Anda bisa membuktikan Tuhan itu siapa. Lalu buktinya apa kalau ada Tuhan? Terus saya bilang gini, betul Anda ingin iman? Ya, kata. Terus saya pakai teori mantek, karena saya dulu pernah belajar mantek. Kelirunya orang Islam, ini rumah orang memang ini serius ya ngaji. Memang syaratnya ngaji harus mengenalkan sama Allah. Inti ngaji adalah mengenalkan orang kepada Allah, ma'rifat. Caranya adalah bin nadzari sahih, dengan pikiran sing sehat. Kamu betul ingin iman? Iya, Bapak. Terus saya tanya. Kalau ada rumah terbakar, kamu suka enggak ada orang yang bilang sebabnya kena konsleting listrik atau ada apa meledak? Atau Anda suka bilang enggak ada sebabnya sama sekali? Oh, seneng yang ada sebabnya, misalnya ya tadi kena konsleting listrik atau kompor terbakar dan sebagainya. Lalu kalau alam wujud ini kamu suka ada sebabnya apa tanpa sebab? Ya suka ada sebabnya sebetulnya saya. Lah sebab itu oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab ini oleh Islam dinamai Tuhan. Sebab itu dalam ilmu mantek, sebenarnya ilmu mantek itu nggak kenal Allah, bahkan nggak pernah nyebut nama Allah. Saya ulang lagi ya, di ilmu mantek, ilmu logika yang diajarkan di pondok-pondok itu tidak pernah nyebut Allah. Yang disebut adalah alam ini rubah, alam ini makhluk. Kalau makhluk butuh khalik. Paham ya? Alam ini sudah akibat musabab. Kalau akibat berarti butuh sebab. Yang sebab ini kita sebut musabbibul asbab. Dan sebab ini harus lebih dulu ketimbang yang disebabi. Sebab itu harus bersifat qadim. Dan kalau wujud ini butuh sebab wujud, maka wujud penyebab disebut wajib apa atau wujud superior atau wujud super, kita sebut wajibil wujud. Paham ya? Sehingga wujud yang ada ini kita butuh sebab, yaitu harus ada wujud yang superior, kita nambahi wajibil wujud. Nah, semua itu oleh Islam disebut Allah. Ya, semua itu oleh Islam. Tapi uniknya orang itu langsung iman. Betul ya orang itu. Nah, kiai-kiai tidak menerangkan gitu, Bapak. Sehingga saya nyari-nyari Allah itu siapa. Mulai dulu bilang kalau Allah itu faktor alam, saya iman. Itu kelirunya kita membalik logika. Dia mau iman, tapi dia nyaman dengan istilah Allah itu apa yang dikatakan Tuhan adalah penyebab dari semua ini. Mungkin Einstein bilang itu kausa prima, mungkin orang modern bilang apa saja. Paham sing lho maksudnya? Jadi akal itu harus menemukan itu pasti nggak nyebut Allah. Nah, Islam yang mengatakan itu. Coba sama cek saja. Ketika Allah mengenalkan dirinya, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Allah itu zat yang menciptakan. Khalaqal insana min 'alaq. Itu nggak pernah nyebut dirinya Allah. Ya Yohanes u'budu rabbakum. Rabbakum siapa? Alladzi khalaqakum walladzina min qablikum. Tuhanmu itu siapa yang menciptakan kamu, yang menciptakan orang sebelum kamu. Sebagian ayat, saya, kata Allah, nyembahlah saya. Saya itu siapa? Zat yang menciptakan langit. Nah kemudian, sifat-sifat ini oleh Islam, yang punya sifat itu didamai. Tapi kelirunya kiai-kiai, kalau nerangkan langsung Allah, tentu PKI pikirannya Allah itu siapa? Padahal akal hanya punya rumus, alam ini butuh banyak. Penyebab ini kita sebut musabbibul asbab atau kausa prima atau wajibil wujud. Yang Islam secara agama menamai itu Allah. So, langsung Allah, nah langsung Allah mesti ditanyakan Allah itu siapa? Paham ya? Nah, itu kelirunya kita. Kita juga ikut keliru dalam apa? Merekonstruksi apa? Bangunan apa tahu? Makanya di Quran tuh sering nyebutnya itu apa? Sifatnya dulu. Ini penting saya utarakan. Jadi ini penting sekali ya, karena nanti sampean senajan to muridku, kula muridé Mbah Mun, muridé bapak, nganti muridé Nabi, nanti ketemu mungkar nakir. Itu tidak bisa kecuali kamu punya kemapanan logika. Jadi taklid itu tidak bisa. Karena mungkar nakir itu kayak pegawai KPU, jadi nak takok itu tebak-tebakan. Betul. Jadi Mungkar Nakir itu misalnya Nabi Muhammad, dia tidak nyebut itu Nabi. ما تقول في هذا الرجل. Jadi enggak ما تقول في هذا. Yang diajarkan Mudin itu formalitas standar, mungkin kompilasi hukum Islam atau apa. Itu sebetulnya nggak tahu saya. Kalau di Bukhari, di Muslim, malaikat Mungkar Nakir tanya gini, ما تقول في هذا الرجل. Bagaimana komentar kamu tentang هذا الرجل? Bukan Nabi misalnya. Lelaki itu siapa? Padahal maksudnya lelaki itu adalah Rasulullah SAW. Tapi supaya pertanyaannya lebih sulit, coba kamu komentar lelaki itu siapa? Terus di situ di Bukhari diterangkan فأما المنافق، فأما المرتاب. Orang munafik atau murtab, orang yang ragu. Terus dia komentar, kata orang-orang sini dia nabi, makanya saya ikut-ikutan bilang dia. Itu didefinisikan, dikategorikan orang munafik. Kalau cara ngomong, saya dengar-dengar kata orang dia nabi ya, saya ikut-ikutan bilang dia. Oh, itu diantem ya malaikat. Nah, terus kata Imam Bukhari di dalam riwayat, فأما المؤمن أو الموقن, orang mukmin atau muqin, muqin itu yang keyakinannya benar. Karena rawinya sakit, biasalah dalam ilmu hadis seperti itu. فيقول هو محمد جاءنا بالبينات والهدى فآمنا به وصدقناه. Kata-kata بالبينات. Orang itu adalah Muhammad. Dia nabi yang datang ke kita بالبينات, dengan bukti yang begitu jelas. Mana ini بينات والهدى, dan membawa petunjuk. Misalnya begini, ini yang saya alami. Kamu boleh copy paste, boleh ngeblast pikiran saya, tapi saya tidak menjamin Mungkar Nakir meng-ACC, karena syaratnya harus dari pikirannya sendiri. Tapi kita warai kerpean ya, misalnya begini, ini saya, dan saya tanggung jawab sampai ketemu Allah. Aku roh Kanjeng Nabi nak Nabi itu mergo ajaran sholat. Saya loh. Meskipun saya tentu sudah iman dengan barokahnya Quran, hadis, guru-guru kita, kita sudah iman. Tapi aku roh Nabi nak Nabi tenan itu gara-gara sholat. Yaitu Nabi ngendikan الصلاة عماد الدين, sholat itu cagake aku. Coba kalau dia seorang raja, ngapain menjadikan orang dikon sujud ning Pangeran, dikon rukuk, dikon happy mbek Pangeran? Itu satu, الصلاة عماد الدين. Terus Nabi ku mati-matian, nah ono sahabat gak sholat jamaah. Itu jare Nabi, sekali-kali wong tak kon ngimami santri, aku gak ngimami. Ape moro omahe wong-wong sing ora sholat apa? Jamaah, tak obonge omah. Itu dua. Tiga, Nabi itu ketika perang, perang itu kondisi paling emergen, itu tetap sholat. Bahkan Nabi saking senengnya sholat itu nak lungo, kok sholat sunat, iku أينما توجهت به راحلته, kadang madem ngetan, madem ngulon, sing penting iso sholat. Terus Nabi nak muji sholat itu sundul langit, saking mujine sundul langit, وجعلت قرة عيني في الصلاة, aku ayem nak wis sholat. Sifat ini sifat raja apa sifat orang yang dekat Allah? Itu pasti nubuah. Gak mungkin orang akal sehat. Misalnya orang ingin jadi presiden, kepinginnya ya suworo. Kepingin jadi rojo, kepinginnya monarki anak turunnya jadi. Ini ndak itu semua. Gak mungkin kalau gak nabi kok orang punya berpikir sholat itu, paham? Contoh. Jadi gak mungkin ide sholat itu kalau gak keluar dari seorang nabi. Dan itu dibuktikan perang ya sholat, bahkan beliau mewajibkan angger wong ijokno nyawane wajib ora iso ngadeg lungguh, ora iso lungguh, laya-laya ora iso mengkas-mengkis lah sholat ning atine. Pokoknya yang berbau sholat bahkan nggak ditoleransi, ditinggal sama sekali karena ini hubungan manusia dan Tuhan dan Allah. Saya pikiran kula sederhana, orang mungkin wong di pikiran ngono kok gak nabi ku gak. Apa Einstein punya pikiran gitu? Isaac Newton misalnya, atau tokoh dunia Aristoteles, Plato, meskipun iso udah menemukan benda ini relatif. Ya mesti ya relatif. Misalnya manuk doro, ya rungokno nggih, misalnya manuk apa merpati atau manuk kentilang, iku wae cara wong-wong rak manuk yang tidak sangar, tidak ganas. Sing ganas iku manuk apa bidu atau manuk apa elang. Mergo elang iso mangan derkuku. Iya jare derkuku elang ku ganas. Tapi jare uler. Jare uler tetep derkuku apa? Ora iku sing manuk-manuk lemah iku. Empret yo ganas wong kudene korban. Iya ta ora? Lah iya, itu kan sesuatu nama pasti nisbi. Wedhus itu ora ganas dibanding macan. Tapi jare kuman-kuman uler-uler sing urip ning turi ya ganas wedhus perkara pangan sak. Ya sandung-sandung ngene kok. Artinya apa? Insting pinter ngono iku aku ya iso, maksudnya aku. Tapi Nabi ku unik, idene iku salat. Terus pangeran itu butuh saksi. Dadi saksine Nabi ku bahkan orientasi salat ku bojo. Mulane jare kula kudu utang jasa Ibnu Hajar Asqalani. Kenapa Nabi bojone akeh? Wong paling cangkem elek wong wedok. Lha iku bojone Nabi ku pirang-pirang, kudune kan mangkel. Wong jenenge ana marwah akeh kudune mangkel. Tapi terus ditakoki kenangane wek Nabi ya salat. Dari Aisyah, di bojo ganteng Nabi yo repot. Aku wis turu ning ngarepe, terlentang ngono yo tetep tinggal. Bojomu duwe kenangan kowe ngono to ora? Artine Nabi ku gak main salat bojone sing dimaru wae ditakoki wong yo kenangane yo salat. Dari Aisyah, aku wis terlentang. Bahkan kuntu bene yadaihi kal janazah. Nabi pas salat aku ning ngarepe kok Aisyah wae terus yo. Nah kok bojomu kowe ra mbok terusno kan ana sebabe gitu. Nek tak mbok terusno sebabe apa kowe roh. Elek judes, elek melarat sembuh ngono. Iku jare Aisyah, aku terlentang kok jenazah. Nabi ngadeg, aku tak jujurno. Nabi nak sholat suwi. Engko nak aku keturun, engko nak ndekne ape sujud, fa masani biadi. Terus aku didudul, terus sikilku tak ing. Terus Nabi punya ruang apa? Jadi Nabi dulu kalau mau sholat itu ya di balai yang dipakai tidur. Orang orang saiki gaya-gayaan nang nggon sholat tapi ora digo sholat, paham ya? Nabi ku masyhur salate yo ning nggon kasur sing digo turu, ngono kasure ora pokoke nggon iku apa. Dadi ora gaya-gayaan nang saiki kan gak sugih ono ruang sholat nganti ono sawange ya Allah. Engkek tok tapi ora tau. Nabi wis sederhana. Lagi-lagi kenangannya apa? Sholat. Kayak kenangannya istri-istri Nabi sampai do iso nirokno salate Nabi. Ummu Aiman itu tanggane Nabi duwe anak dadi cadal rupane Anas. Dolan ning gone Anas iku bareng dolan berarti sugoi, ndi jong kowe tak kei hadiah. Napa ya Rasulullah? Ayu maudhi'in tuhibbu an usolli fi di panggonan sing kowe seneng aku salat niku. Niki ya Rasulullah, jare Anas kenangane. Aku duwe kloso sing wis rada elek, tak lapi sithik terus Nabi salat di situ. Jadi kayak apa? Kuwi iku gak mungkin wong kok duwe ide salat. Iku nak gak Nabi gak mungkin maksudnya. Makanya saya ngerencana nak gue jawab mungkar nakir. Hak sing kok pikiranem dhewe bukti nak Muhammad ku Nabi kok di antarane. Makanya kowe ngrepek ya oleh ya ora pokoke ini. Cuma saya ndak tahu apa mungkar nakir menerima krepekan mawon. Jadi lah untungnya mudin-mudin mau nerangno tes-tesane mau 5 mau apa marbuka terus kemana buka dinu kan bangun dinu kan tes-tesane mudin piro bu sing mudin piro marbuka terus waman nabiuka dinuka rabuka usul terus kitab terus ikhwan bapak rata kono bapak ditokokno. Ibrahim bapakmu ora kanggo ngono. Cek Karmen cek Karan sampeyan dadi Ibrahim ora sing anak kiai tenang wae. Sampeyan kon zaman Abuka kon jawab Ibrahim. Aman nasab bapakmu ora kanggo kabeh. Sampeyan Gus kabeh pokoke sampeyan. Sampeyan kan jawab Abuka kan Ibrahim. Malaikat itu lugu ora. Wah bodoh ni ora anake. Kowe anake Parmen ngono aneh-aneh. Nah ini penting saya utarakan. Karena apa? Semakin lama itu orang nggak terus ini gitu ya. Saya ini kan baca kitab banyak sekali. Itu tadi saya sudah buktikan sholat sudah ada 5 mungkin. Tak teruskan. Ketika Nabi mau kapundhut, sudah susah. Itu dibuka jendela. Itu Nabi masih di dalam buka jendela. Ketika melihat orang sholat itu langsung sehat. Ternyata ketika beliau sakit, orang semua di masjid tetap sholat. Masyhur kenangannya Aisyah, kenangannya Sayyidah Fatimah. Fastana rawajjuhu wa surra wajjuhu. Nabi bareng ndak sholat berdua sholat, semua nangis pot. Ternyata aku sukses jadi Nabi waktu sholat. Semua nangis pot. Padahal beliau sakit. Sudah usibarok, sudah pakai belenggu, sudah di kepalanya sudah diasbu, sudah dimasuk, sudah di. Akhirnya apa? Nabi minta, dong aku gandeng, ben iso sholat, terus dipapa aku Sayyidina Ali bin Fadl itu saudaranya Abdul bin Abbas, Fadl bin Abbas. Terus Nabi yuhada bina rajulaini, dipapa Fadl sinten? Ali. Kemudian ikut sholat. Ikut jamaah masyhur, terus akhirnya Abu Bakar mundur, kemudian Nabi ngimami. Lagi-lagi Nabi bungahnya itu krono sholat. Jadi semua kenangannya sahabat itu ya sholat. Karena begitu spesialnya sholat. Ini era sahabat ya, orang-orang era saiki. Karena begitu spesialnya sholat, ketika Rasulullah wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Ini dengerin betul ya, Pak. Paling tidak kita pernah punya pikiran kayak orang waras. Jadi kesuwan kayak berpikir orang waras ini tak tobat no. Kemudian ketika Nabi wafat, intaqala ila rafiqil a'la. Apa komentar para sahabat? Siapa khalifahnya Rasulullah? Ya orang yang disuruh Nabi sholat. Kata alasan mereka, jabatan negara itu sepele. Wong sholat sepenting itu saja Abu Bakar sing kon dadi imam. Saya ulang lagi cara berpikir sahabat. Jabatan presiden, jabatan khalifah itu cemen. Wong urusan dunia wae. Wong urusan sepenting sholat wae sing sowan pangeran dikongkon mimpin Abu Bakar. Apa meneh trimo urusan dunia wis ben Abu Bakar. Itu ukurannya kelayakan jadi pemimpin itu juga sholat gitu, Pak. Paham ya? Mulane ana kontestasi imam, paham? Tapi gak, tapi iku akal-akalan zaman modern itu akal-akalan iki cerita. Mulane tak koi iku zaman sahabat terus kiasno. Ya, tapi sampean pernah dengar toh ketika sahabat milih Abu Bakar alasannya apa? Karena Abu Bakar ditunjuk ngimami sholat. Terus pikiran mereka sholat sepenting itu saja oleh Rasulullah diridakno, dipimpin Abu Bakar. Dia juga khalifah Abu Bakar. Kayak apa urgensinya sholat sampai semuanya rujukan. Terus Nabi juga ngendikan, sok ben jong kowe nek ning mahsyar iku amaliyane ora pati dihisab. Pertama dihisab iku sholat, terus sholat Allah terus liyane gampang. Lagi-lagi sholat yang dipuji. Tapi sekarang orang Islam modern itu koyo LSM. Jadi pikirannya itu gimana supaya orang kaum marginal, itu sing ndi ora rom. Supaya ke tengah. Jadi koyo pemain bal, jadi rumus-rumus saya buat pemain bal. Orang yang termarginalkan supaya di tengah. Terus orang-orang miskin itu bisa dibasmi. Oleh basmi piye malaikat Mikael ora kepen rezeki ngentekno. Jadi wis gak pikir sampai wong melarat ora salat luwih dibela timbang wong mapan salat. Mergo wong mapan salat jenenge borjuwis. Nek wong ora salat tapi melarat iku kaum pinggiran. LSM senengane bela kaum pinggiran. Padahal iso wae Allah ngukum wong ora salat rezekine angel. Sing sering salat diparingi barokah urip rezekine jembar. Tapi sebagian wong-wong LSM ya ora kabeh tapi pakaian sing ngene iki, paham ya. Sing salat mapan nggo mobil dianggap borjuwis, anti sosial. Sing ra salat terus Allah ngukum melarat, tetep dibela-bela mergo napa marji. Ngene kejogeman melok ngono niku iku wong Islam. Ojo geman. Iso wae dekne melarat mergo uripe boros. Dia dhuwit sithik dienggo narkoba, dia dhuwit sithik nggo bokeng wong wedok, terus melarat. Bareng melarat, berhubung melarat tetep mbok bela mati-matian. Itu takoki pangeran itu piye? Iku tak hukum malah mbok bela gitu piye. Lah saiki akeh ora percaya takok aku. Sapa wae wong paling melarat ning donya terus takoki asal usule. Kira-kira mergo Allah sing dolim apa masalah lalune? Wong merantau sing ning dalan-dalan ku rata-rata ya ana mutunge. Melarat ning desa ijen tukaran mbek Pak De Pali terus mutung anti silatur rahim terus minggat. Minggat sementing ra weruh dulur. Lho padahal ngendikane Kanjeng Nabi, paling cepet dadekno sumpeke rezeki adalah qatur rahim. Wong lungane wae niate ngaduhi dulur. Iku jenenge apa qatur? Terus dihukum mbek pangeran merantau kang elang. Tapi saya tidak nuduh semua orang seperti itu. Tapi aku yakin nggak mungkin seperti ini tanpa sebab. Mbok bela-bela nih. Mergo kowe mau dikok marginal mbek borjuwis, apa? Marginal. Kalau pikiran ini terus, nanti kita kayak zaman PKI kan. Saya tuh punya kenalan Gus-gus banyak di Kediri, di Madiun, di mana-mana. Itu dulu PKI Madiun, PKI Kediri, PKI mana-mana di daerah sana itu mangkel kiai, dari kiai dianggap koyok Gus borjuwis. Santri yang kerja ngurmat apa? Kebon. Kiai tengok-tengok ning omah untuk setoran. Jadi nganggep kiai koyo ketua geng. Mergo kiai ning omah tengok-tengok mulang. Engko santrine ngurusi kelapane, ngurusi panenane terus disetor. Nah, mangkane antarane kiai ketua geng. Terus sing dekne ku belok kaum apa? Melarat. Kok melarat itu wangela. Akhirnya gerakan sama rata sama rata. Itu korban pertama PKI. Mergo dene ora ro ibadah, dadi wong sing diparingi jembar kaya kula ini kan mulang. Terus rukin salam template, jago kok ketua preman terus setoran ngono ae. Yo mati yo jenenge wong bingung kabeh diprovokasi ngono iku yo. Mati. Akhirnya pertama yang dilibas PKI yo kiai, perkarane provokasine ngono iku. Oke agak arek kiai, aku anak kiai putune kiai itu terus cerita. Padahal kiai-kiai iku makan mergo barokah wa taqillah Allahu makhraja. Mesti ora ana wong takwa ora diurusi Pangeran. Kulo niku yo ora pati pinter pergawe tapi yo kerumat ya Pangeran. Umum yang kaji kulo yo kaji. Umum yang payu rabi yo rabi. Cara aku butuh wae untuk akeh kan cuma yo. Pokoke gampang kabeh cara gelem. Cuma iki kan jogo toleransi. Sampai wong ora payu-payu iku.